Duke pepate iku gak melek iki ula iki. Gak tak takoni kangkung nekae apa kaya wong iya ngene to. Nek tak takoni malah bahaya. Uang iki digawe apa? Nyate ingsun matok mayit demite mati, menungsone mati, dukune mati. Iki lor, iki kidul. Halo pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak wasi. Halo pemirsa BMI TV, pemirsa Mbak Taman Sari JR, dan pemirsa Indra Channel ya, di mana saja berada, baik yang berada di Indonesia, berada di mancanegara, dan yang berada di dunia maya pada yang tidak tampak mata tapi dekat di hati. Pada hari ini hari Sabtu ya, tanggal 5 Juli tahun 2021, saya ada tamu dari berbagai daerah. Ini khusus, ini para pasien atau para sapan. Tamu-tamu saya ini banyak yang kena santet ping sedapur. Kelihatannya dari pandangan mata kelihatan santet ping sedapur. Keputusan cuma satu, santetnya dipateni, ini langsung bereaksi gitu. Demi dipateni, sing ngongkon nyantet dipateni kabeh. Untuk membuktikan omongan saya, maka perlu dicek satu persatu sampai menyeluruh. Ya Kang, ya siap, resek, minum air. Kalau sampan cocok berobat ke rumah saya silahkan, nggak cocok ya ndak usah. Kalau bisa jangan berobat ke saya. Bila mana tidak dalam keadaan terpaksa ya, bisa berobat ke rumah sakit, ke puskesmas, ke dokter, ke mantri, ke bidan, dan atau ke klinik ya. Kalau terpaksa ke rumah saya silahkan, saya terima. Itu pun sabar ya, sabar. Pengobatan di Mbah P itu aneh tapi nyata, lucu tapi bukan lucu-lucuan, bukan lucu tapi nyata. Penyakit wajib keluar sekarang juga ya. Lucunya lucu-lucu tapi nyata kan. Ora guyon temenan, guyon ngono kuwi. Sing penting laras to. Ayo bareng-bareng matur ana ing ngaosane Gusti Allah ingkang parek rahmate, parek maghfirahe, parek keslametane tumiba marang awake dhewe. Ya Allah, kula namung pasrah dumateng panjenengan, pasrah saya kepada Allah, agar semua pasien saya terbebas dari kejahatan makhluk langit makhluk bumi, termasuk santet ping sedapur yang membuat susah. Ngentekno duit, ngentekno mati, ngentekno pikiran, tenaga, dan lain. Iki ibu saka ndi maksud kondisi kerja? Kerja iki kula. Lara apa? Niki pindah-pindah. Kadang kepala sampai nangis. Lah bojone ya lara. Nggih, bapak nangis. Bapak nggih. Lah kaya wong ndi ki? Wis berobat kok ndi Kang? Nyudin nang Gusdin sapa? Wis ana. Mbon iki lembare niku. Kok karo ana apa berobat iki? Mboten. Lara apa Kang bojone Kang? Kaya ente Pak. Lah sapa sing ganggu sakromu sapa? Karo. Lah kerjamu apa kerjamu? Bangkulan. Oh, bangkulan. Niki kerjane apa? Awak pengen lurus sandang pangan nambah hasil, tapi musuhmu lo enak. Rezeki karepe dipek dhewe, dimplok dhewe. Ngono lho. Harta kiroyoan, tahta kiroyoan. Nek lanang sugih, wanita kiroyoan. Nek wedok sugih, pria kiroyoan. Wis saiki sing penting penyakite waras ya. Penyakite waras. Wonge waras, penyakite ilang kabeh. Lalu pemirsa, kita buktikan. Ini tidak saya tes, kepro ae. Bi apa nek kepro? Ya.
Wong pengkol guya gitu lah. Syutingan wong pengkol ada syutingan ya. Ini takon mulai yo mau. Wong aneh wong pengkol ganteng tapi awake loro sakit kehidupan. Rambutku nek diure kaya Mus Mujiono. Lah aku kanca ning Mus Mujiono. Nek diure tapi nek ora kaya Mbah Tri Taman Sari alias Raden Tumenggung Haryo Surawaksa Mamut. Nah, ini guru-guru ya. Ayo pemirsa tak kepruk. Oke, maju. Dengan kita buat tak pindah dari kabeh ya. Kepruk. Oh, resek. Siapa resek? Resek ya. Nyate ingsun ngepruk kabeh penyakit apa wae kang jumeneng ana ing badan jasmani rohani pasien ingsun kabeh. Ora peduli sapa sing nyantet. Dukune pira diupahi pira jumlahe pira ora wis tak kepruk karo apa iki sak tisu lembar tisu mati kabeh. Mati sitok, mati kabeh bar urusane. 1 2 3 brek watuk. Saya jadikan pedang yang sangat sakti, lebih pedang samurai. Bismillahirrahmanirrahim. Pedang langsung saking sisine Gusti Allah. Tak boleh ya. Jogon lho, jogon. Ya, lah kok dredeg. Jadi pedang kang landhep langsung saking Gusti Allah. Mati dimit-dimit truk. Kok kabeh awas. Cuk. Cuk. Iki dukun langsung tak sigar apa ya? Oleh kakek ngomong mbak dukun, aku kesal takon kesel langsung dibeleh. Langsung yang sekali ini pedang lan pengen bila ora katon tapi nyoto sifat yang ucapan bismillahirrahmanirrahim klok dot tinggal yang nyuruh pemirsa ini berbuat kondi kang ini siang pun beli enggak? Iki lah. Terus? Jadi kita tanggung meneh. Ini sekarang ya? Enggak tahu. Setahun kirim meneh. Oke. Yo, santet tetap mengejar. Setahun yang lalu sudah berobat kali sembuh, dikirim lagi. Pateni meneh. Iki dipateni sampai ke akar-akarnya Kang ya. Insyaallah jatah 3 bulan bar. Ya, berarti keselamatan pitik-pitik telu langsung jeroane gedhe pendem ning cereng patok ana mayit ya niate aku sing ngongkon prine ya kenapa tak tangguh masalah tes iki wulane demite sing dodo jantunge mbokmu tak blekrek dodol mati kabeh sak dukune sak sing ngongkon del mati wae cokele mripate iki pengobatan tanpa disentuh ini pikir aku gak iso repot dukun pijet repot dukun pijet tak kon ngoperasi demit. Isone ngamuk, tak cukle mripate Kang. Kono kok kirine wong mendulu mripate ya. Dukune mendulu, wong mendulu langsung live gak guyon iki. Tak cukle mripate gak melet iki ula iki. Gak tak takoni Kang kok nekae apa kaya wong ya. Nah to.
Nek tak takon malah bahaya. Uang iki digawe apa? Lara apa mati? Gawe apa? Miskin. Dibikin apa? Yang nyuruh siapa? Kai. Iya. Iya kan? Wes, ben ngerti laki atau perempuan itu. Perempuan. Dodolan ya ta? Muni yo. Dodolan. Iya. Wong wedok nek kadung jate ngalahne iblis. Wong lanang ya nemen nek kadung jahat ngalahne iblis. Mene aja dadi iblis, aja dadi wong nakal. Tak cukil matamu genduk lan demitmu sak dukune jlek. Awas. Rotol jlek. Cukil. Gong. Awas ya. Kan bojomu semaput itu. Begin tuh. Yes. Pak ya siap-siap kresek. Kita buktikan kan ya. Gitu suning. Ini mau saya patok mayit. Maput kan bojomu kan. Wis gene ampun-ampunan iki. Tiada ampun bagi. Nyate ingsun matok mayit demite mati, menungsone mati, dukune mati. Iki lor, iki kidul. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Sedaya masalahipun ibu sapa? Nasu. Kula pasrahaken dumateng panjenengan, musuh-musuhipun nggih kula pasrahaken panjenengan. Kersa panjenengan paring mati sedaya kemawon dumateng musuh-musuhipun. Niki tandane kula patok mayit ngalor karo idul karo. Bismillah. Jelek. Mati kabeh. Kapendem bumi penting. Nyawane cepot protol diwi-diwi. Roipun cepot protol diwi-diwi. Mati kersane Gusti Allah. Patuk cas. Sebentar yuk. Endase tugel dhewe-dhewe jeroane brodol dhewe. Tiada ampun bagimu. Ambruk kan? Jenazah kan? Jenazah mati. Melanduk. Istighfar. Astagfirullahaladzim innallaha ghafurur rahim. Kang iki engko pendemen ning kuburan. Kuburan nggo nang kono pendemen. Muni ngene aku sing ngongkon bae. Ngene ya. Jarak 3 wulan tek musuhmu. Nek wonge mati hanyaten ya. Ngono lho penak-penaknya. Iki dijatah soalan mati, Mas. Sudah, Dok. Ini banyune putih. Ngalaman enggak Pak muni ngene aku anake Mbah. Anake Mbah. Getihku padha. Penyakitku ilang kabeh. Santete mati kabeh.
dukune mati, sing ngongkon yo mati. Sak cindil abane. Mati kersane Gusti Allah. Sedot. Hah? Istighfar ping 3 astagfirullahaladzim. Kengko aku njaluk kopi sak gelas utawa sak cangkir gak ono lepek Kang tutup ya. Kopine kopi pahit. Kena rokok kletek sitok. Mending ngene Mbak pripun kula siapaken caos dahare sampean mriki. Perang ana musuhku ngantek mati. Ya siji nomor 2 gancane titik-titik 3 tenan cepet kono matine ya. Ketiye jeroane dadar sitok wadahi takir dipendhem sakan apa jeneng wulune pendem bujurne ngalor ngono pendeme kana patok pokoke patok sipate mateni demi penyakit mateni dukun santet lan mateni wong sing nganggo nyantet iku matine kersane ngalah sampean gak usah pokok jujuk mati ngono ya. Kabeh pasrahke marang Gusti Allah sampean maca hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil. Terus pamamu paling banyu masjid nek iso pitung masjid ben roh awak. Padha metu dewi-dewi gondone arus metu, gondone batang metu, gondo sing anak metu kabeh ngantem musuh-musuh. Biasane gak suwi engko entek sitok urut. Wes paham ya? Halo pemirsa, demikian episode kali ini doakan pasien saya. Siapa jenenge? Sejak tadi datang ke sini sudah mau semaput kesurupan gak karu-karuan. Mudah-mudahan diberikan rahmat Allah sembuh dalam tempo yang sesingkat. Musuhe mati kabeh dilaknat Gusti Allah. Ing donya dilaknat, ing akhirat dilaknat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.